ora tegel ndelok. Oh. Gasik jam 2 kurang seprapat Petruk sampun kepareng medal. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan panitia ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk lumantar saking Dinas Pariwisata. Lan panjenenganipun Bapak Dwi ning Pak Dwi pun pamit kalih kula niki wau. Jating kalih kula, sorry bro, aku balise sesuk ana rapat. Ayo mboten omong-omong kasih jeneng wakil rakyat niku ya kewajibane rapat. Menampung aspirasi masyarakat terus dirapatke apa kepinginane masyarakat, apa penjaluking masyarakat. Menika pancen wakil rakyat ingkang sejati. Matur suwun wonten ing halaman Universitas Cokroaminoto wonten ing Gambiran adicara Sewindu Merti Kampung Gambiran. Karepku ya ngene iki lho. Kutha-kutha kuwi ora kok terus ninggal marang merti dusun, merti kampung ning digalakke meneh mergo iki pancen tradisine wong Jawa, ciri khase wong Jawa nganake merti kampung. Ora mung wayangan tok. Nek perlu digawe basar. Lho. Jual beli barang bekas. Kaos, klambi lan sak piturute mesti engko wong kampung mlumpuk kabeh. Wes ramene ora jamak-jamak. Oh, piye? Wonten niku paling sae. Terus digawe per taun. Nah. Menika, mangke nyuwun pambiyantunipun para bapak-bapak ingkang kawogan. Matur sembah nuwun para rawuh tasih kepareng lenggah. Streaming nggih tasih kathah sanget ingkang sami mirsani menawi dipun lempakaken wonten ing halaman mriki mboten cekap. Mergi kula tonton menika tasih langkung saking 12.000 penonton streaming. Mula aja kendho, aja kendhat, aja nglukro, aja pepes bayu Kang Tapis. Kudu tetep semangat. Nah, ngene iki. Rasa ditileki. Senengane kok ora percaya karo panitia. Aku jane ora ngepaske lho, Din ming pas. Aku ora ngematke kowe. Ning aku kok muni rasa ditileki ngono kok ndelala kowe pas buka ya. Bejamu ngono. Wingi dolan endi, Bu? Ya. Ning nostalgia. Nah iki sing penggemare Solikin wis isih lenggah. Kudu tetep muni engko ken kowe. Dina Minggu tone, yuk. Gajah ana ontane. Tak gaweke bahan kena aja kuwatir.
Ya seneng tenan ae. Katno iso tak hadiahi. Kembang api. Diselipke nang kupinge Katno. Terus disumet. Dina minggu tone. Monggo urutipun. Dina minggu tone. Kusik rek yo ben. Gajahe Ana ontane ana nyumuk-nyumuk sakewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo neng gembira apik lho iki Tru iki tetembangan zaman kuno makuno lho Tru kok dengaren biasane kowe sok rada antipati mergo wis semebar ning ya iso digawe liyane kaya coba kaya ngapa Ibu Waranggana bareng engko terus genti Piyai Kakung terus mboko nyiji-nyiji ning sing siji-siji supaya aja padha karo sing wis ning cemantel ning YouTube, heeh. Wedok siji larang siji mengko ning Gembira Loka ning basa Indonesia. Apik. Kemarin pergi kemana Mas? Ke Gembira Loka. Ya, hari Minggu tonek. Tonek. Gajahnya ada, untanya ada, kera-kera ada. Gajahnya ada, utangnya ada. Unta kok utang. Ya coba Piyai Putri Sike, yo kayak apa coba. Wingi dolanan ndi? Ya, monggo mergo pamundutan kudu diaturake. Ha. Sing kompak, sing laras, sing bareng. Mergo ora akeh iki sindene ming 7 kudu bareng. Suarane aja dicengkok. Ning tetep normal kaya wongkur. 1 2 3 ya. wingi dolanan ndi Mas ning Gembira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyuk-munyuk ana sasak kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka. Tak kendang nganggo dodokan terus. Heeh. Totok cek. Ayo, sing lanang. Heeh. Lagi do mangan, dilepeh sik. Mengko diciduk meneh. Ya senengane jijiki rek ora. Ayo ora apa-apa ayo. Nek pas iwak. Ayo. Nek pas iman. Heeh. Coba sing mimpin aku terus sing lanang. Ya. Mergo aku nek karo sinden ki sirikan. Moh. Wingi dolane ndi, Bu? Nang Gembira Loka. Sing lanang kudu semangat. Ya. Luwih keras, lebih semangat. Mergo Piyai Kakung. Ya. Kaya ngapa? 1 2 3 ya. wingi dolane ibu ning Gembira Loka Siap. dina minggu tornek gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka. Jos. Mulai ya, Reng. Mulai. Nek tanganku kok sing keplok dhuwur tok ya, terus. Ayo penonton bayaran. Oh. Heeh. Nek tangane munggah ki Piyai Putri, tangane medun Piyai Kakung ning basa Indonesia.
ya iki ngati-ati iki. Kemarin pergi kemana, Bang? Pak Bobang. Bang Pojo. Kemarin gak pergi kemana, Pak? Ke Gembira Loka. Dina Minggu, apa hari Minggu? Tone iki apa to tone iki? Hah? Kan ya dari hari Minggu kan ya gajahnya ada. Iki manut karo tibane iki. Wah, anggere ana sing basa Jawa. Keprok watu. Siap. Tak golek. Gajahnya ada, ontanya ada, kera-kera ada, sasat kewan, semua hewan, apa-apa ada, ingin berlayar ada, gantungannya, kok gantungan ini apa? Apa? Ayunannya ada. Ayo pokoknya dipikir dewi-dewi. Ora perlu tak kandhake, luwih cerdas. Wiyagaku kuwi SSN. Aku diteliming H iki apa? 1, 2, 3. Yuk. Kemarin pergi Kurang kompak. Mengane iki dibarengke. Kemarin ngono begitu tangane Petruk munggah. Jiro lu, yuk. Kemarin pergi ke mana, Mas? Nah, angel to. Nek urung pindah aja pindah. Ke Gembira Loka. Ngono wae. Ya. 1, 2, 3. Ya. Kemarin pergi ke mana, Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, ontanya ada, kera-kera ada, Semua hewan apa-apa ada. ingin jalan ada, ayunannya ada. Ingin jajan pokoknya enggak kecil. Ayo. Sik. Bahasa Indonesia ini cekaknya. Pendeknya pokoknya. Kok pendeknya? Ingin jajan apa-apa ada ngono wae kok. Cekaknya tan kucing. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo baleni, yo saka ingin jajan. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo 1, 2, 3 yo. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Kecil, Cah cilik dengkulmu melotot. Anak kecil ngono ya jiro lu. anak kecil, muda-mudi, yang tua tidak ada. Goblok. Coba terus diartekke sik terus. Mau suka apa? Hah? Anak kecil, muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Oh, iso diartekke ngono. Dan yang menginjak dewasa hari Minggu ayo Mas ke Gembira Loka. Yo saka kuwi. Anak kecil. Ayo. Anak kecil, muda-mudi, yang menginjak dewasa. Hari Minggu, ayo Mas, Gembira Loka. Wis ditaleni nang pikirane dhewe-dhewe. Saiki tak cepetke. Mas. Kemarin bagaimana, Mas? Ke Gembira Loka terus sak mriki pedhotane tak cepetke. 1, 2, 3, yuk. Kemarin pergi ke mana, Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. Apa-apa ada. ingin berlayar Ada. dan gunanya Ada. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Anak kecil Muda-mudi, dan yang menginjak dewasa. Betul. Hari Minggu ayonya Gembira Loka. Nah, weh. Iki kena nggo bahan kok ya. Coba baleni ning sing ora kena ting kruwil moh aku. Ditaleni nang nguteke dhewe-dhewe to. Dadi inget-inget, nek ora iso mikir ki tabuhe iku tutukno ndasmu. Tok ngono. Menencer. Aneng sing rebab ora iso ditutukke.
tabuh rebab ora iso didhutukke sirahe. Ah didhutuki bareng-bareng. Oh iya. Yo, rada cepet. 1, 2, 3, ya. Kemarin pergi kemana mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya? Gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. semua hewan Apa-apa ada. ingin berlayar Ada. Ada. ingin jajan tempatnya tak kecewa Anak kecil muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu ayo ke gembira loka. Ya. Saiki Orisa sendiri sama sing rebab ayo. Ora mung gleleng tok ora. Yo, siwang hati-hati. 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana mas? Kurang cepet. Kemarin pergi ke mana Mas? Ngono. Iramane aja dialonke iki ngetes utek. Yo 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. kera-kera. Ada. Set apa? Semua hewan. Semua hewan yo. Semua hewan Apa-apa ada. ingin berlayar. Ada. Ayunannya Ada. ingin jajan. Koknya tidak kecewa. Anak kecil Muda-mudi. dan yang mengin. ya, dan yang ya. Kok malah ya? Dan yang menginjak yo. Dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu ayo ke Gembira Loka. Ya, saiki Tatin karo langsung jujuk wae terus Solikin. Ya. Nampa 100 kleru awas. Ya, engko mesti engko dijaluk karo Tatin mesti. Kene 50-50. Ayo Tin. Kemarin pergi kemana Bang? Nah, Mas ya iso diganti Bang. Bangcot. Titik nggih, Heh? bangsat. Aja bangsat kowe iki karo kanca dhewe yang ngunekke bangsat. Kuwi Ding, gunekke bangsat kuwi King. Oh, piye kin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora piye-piye. Kula seneng ya, Pak. Heh? Seneng Seneng karo sapa? Tatin. Kowe terpesona ya kowe ya. Pesona. Ayo, Tin. Aduh ya. Yuk, mari. Ayo engko sik 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Gak kemana-mana. Ke Gembira Loka. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk ora nendi-nendi. Ya, siap. Ya. Oke. Yuk. Ya, Mari. kosike. Ya 1, 2, 3 Ke 4. Gembira Loka. Kosike. Ke Gembira Loka ngono, semono. Ke Gembira Loka. Ayo, yang Piye? Saka awal. Larase to ken. ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Oh, kemarin. Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira Loka. Ya. Hari Minggu kan ya? Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, saka gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. monyet-monyet, Kera. kera-kera, Ada. ingin jajan, Ben rasa dikandani nganti iso. ingin jajan. Urung jajan yo. Belum toh? Belum. Apa tuh? Gak tahu Lupa lah. saya. Lupa. Apa, Tin? Aku juga Kera-kera gak ada. tahu. Apa sih? Semua. Apa sih? Oh ya, Semua. semua
semua hewan. Ayo apa-apatin. Lah. Kayak ora di- Gimana? Iya gimana? Kamu mau Semua hewan. Yuk. apa? Jangan ketawa toh. Habis Coba nadane sepira? Nadane. Semua sepira? Semua hewan. Semua hewan. Ya, terus apa-apa ada. Ayo. apa-apa ada. Ingin kamu. Ayo berlayar kok kamu. Ya. Berlayar. Maksudnya berlayar lotatin. Ya, betul. Ya. Ingin berlayar ngono. Ingin berlayar. Ayo. Ada. Ayo nanya. Ada. Ingin jajan. Ingin jajan. Ingin. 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 Wah, wes. Ingin. Medun. Pingin. Ingin. Ya sakarmu nadamu. Pingin jajan. Ya, terus Oh ya. Popoknya apa? Popok. Kamu pengen pakai popok? Semua makanan ada. Ayo. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Pokoknya tidak kecewa. Terus yuk, Latin. Rasa nadar apa? Anak kecil. Dan semua Muda-mudi. muda-mudi Dan yang menginjak dan yang menginjak Gundulmu. ya atas sih. hari Dan yang menginjak gundulmu. hari Dan ayo, yang Dik. menginjak dewasa. Dan yang menginjak dewasa. Hah? Ayo. Ri, Minggu, Ayo ke. di Wis entek iki. Gembira Loka. Wah, ya mulane yo kerep basa Indonesia. Basa Indonesia ora iso. Negara Kesatuan Republik Indonesia ora iso basa Indonesia. Ngopo, Gong? Lucu lho iki. Heeh. Salikan iki wajib diuri-uri. Ha iya. Sona modar di banyu keras lho. Ya pula. Banyu keras. Aku meng ngrungokne kokone guyu kemengkelen. Ah, semocah. Ora iso basa Indonesia goblok ngono. Ha iya, ndekno kaya ngono guru. Guru lek ora sembedengan sing dilatihe para siswa-siswa mahasiswa-mahasiswi. Guru kaya ngono apa entek-enteke kapur ya, Tru. Kok enteke kapur, anggere nulis nging dhek anggap ngelek kapur. Ganti kapur meneh. Ha iya. Ya ora ngulang kok ngelek kapur. Iya. Ya karo ditembangke alon-alon. Ya nembangke iki manut karo iramane ora alon-alon. Heeh. Ki mawon sing nyuwun. Suwe banget kok kaya ora metu nganu ya, Reng. Ora metu apa? Kaya ora metu sop. Antil mencelat kaya nggone woh mantu wae nganggo sop. Kaya suwe banget ora metu bakso. Nembang Gong sing kepenak. Ya, ana pamundutan saka kadang-kadang saka laladan endi ki mau nek ora pokoke Jawa Timur. Oh iya. Pareng ngaturake apa? Diurutke, Truk. Sing ngurung jumeneng sapa? Lah iki. Ya, pokoke sinden pitu kudu dimanfaatke kabeh. Ya. Arisa wis, Alisa wis, Tatin wis, Ayu wis, Neti. Ya. Men padha. Ha iki mung kari kadang-kadang PWKS mene akeh kok. Men padha prison Mbak Neti iki jumeneng. Yo. Ayo Net, disepoti apa piye? Ho. Mboten, Pak. Yo disepoti terus.
Wis sepoto apa? Sepoto kaya es dung-dung. Ajenge Mbak Neti nyekar terus. Iya, iki soalé sinden alusan dadi nek omong ya kudu basa. Badhe nyekar menapa Mbak Neti? Bingung ya, Pak. Ampun bingung. Sampun sagah jumeneng menika sampun kedah nyiapaken tembang. Monggo. Langgam nggih, Pak. Langgam. Terus pundi? Langgam. Langgam. Nggih. Nggih, langgam. Ngaturaken menapa? Melatiri nonce. Melatiri nonce. Melatiri nonce sing piye to, Tru? Wo lah. Kang kadulu. Oh. Reroncen malah. Lampune duripke. Heeh. Lampune duripke anu kerane dipateni. Ayo. Wah, langsung dijujuk. Iya. Reroncen melati. Ya, mengko bar iki siap-siap Mbak Wahyu Krisnawati. Ya, tampil ke depan. Heeh. Ning ngarep kono, ngarep halaman. Wis ora bakal kekurangan nek nanti wis nyinden ya saben bengi. Heeh. Garwane ya nyambut gawe nang percetakan. Wah, ya syukur percetakan Bataku. Ha iya. Sing penting halal to, Pak. Piye? Sing penting halal. Bener, nyambut gawe apa-apa. Mboten napa-napa. Heh? Nggih Bataku mboten napa-napa. Wah, lah wis kuwi malah HP nyatane ya laris kok. Bangane nyambut gawe tuk dituken ning ora kalah. Ha iya. Sithik mbok kok sithik ning halal. Ha iya. Dipangano iso dadi daging. Nek ora halal dipangan ya dadi penyakit. Ha iya. Ah ta, Tru? Ha iya. Tansah dadi isu impen Rina wangi tansah dadi kok antil mudhar ora ngeget-geti jenenge orang tak gawe nek ra dingonane ndak do ra melek kancane we melek kabeh kok aku sing ayu-ayu ben aku ngegeti awak-awakku dhewe kok ingkang mawe ngomong kagete kok njaluk dit jan wis aku kaget lho kene 50 lho.
Yo. Sepira? Lakae wis teko nyangking ember. Yo mangga. Lakae wis teko nyamping kembang malatirin Iya. iki pasanganku mawar unde kang putus sumane
habis melihat penampilan Sundari Sukoco. Sundari Sukoco sapa? Aneh-aneh ora. Mbah. Ya alus suarane, alus. Genti, ayo saiki sisan gawe. Ya. Dobel ke sisan. Wah, dobel ke sisan piye kok? Wahyu karo Prastiwi. Oh iya. Aja wis merengut lho wong. Aku kan nek diiringi kaya ngono kae. Wah. Ayo cah lincah kok ya. Medun alon-alon wis iso ya mencolot ayo. Nah iki Mbak Wayu karo Mbak Prastiwi. Kuwi kenapa sikile kuwi kok midak telek barang munggah panggung? Sikil kumen. Cangkeme elek pasti. Ayo, piyai loro nembang apa? Ya, wah jan ya wis padha-padha lemune. Ayo. Kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Jos. Jos. Rukaruan. Ape ora sah wong loro ayo. Heeh. Kembang rawe. Ayo, dibawani genti-genten. Ayo. Yo. Ayo mah glenak-glenik. Galak banget. Yo, salah siji sik. Heeh. Manismu hangu jiwat. Ora ya. Kuwi tatin kita kono mangan apa to kancane leren kok dhewe blas leren kok. Telap. Iku gek tisu barang dimplok. Ha iya. Mbaya wis semen. Ya Bu. Agawe ruciting. Ayo meneh wae lah. Wah. Ayo rumangsa tuwa dhewe iki wenang dawuh. Agawe ruciting kalih. Ayo meneh. Apa-apa yo ngalah kowe, ngalah. Biyen tau ana sinden dijak duet ngene iki ora ngalah dikampleng kok ning panggung. Ampun ya, Bu. Ayo. Lara apa kang si Sinden ngalor ngidul nggawa bodyguard e pasti. Bodyguard kok lanang wedok. Ayo. Ayo. Edan kowe iki ya. Ora apa-apa yo ngalah yo, ora apa-apa. Ngalah. Umpama munduta Sok kowe iki anggere sifatmu ora berubah. Piye? Apa-apa anggere anu akon ngendhe karo sing enom. Wis nek tuwa kowe mung dhewe cah cilik. Heeh. Anggere tuwa tengok-tengok ning kursi ketok cilik kae. Gelo Mbah Prastiwi kae gelo tengok-tengok wis cendhik elik ngentutan. Pentung. Di pentung. Ayo. Jare paron kok. Ora apa-apa kowe. Ngalah yo, ngalah tukang santet kowe. Heeh. Tar temtu
ngibarat wong numpak prau oh Japar engko bar iki ya par nganti lali aku heeh wis oh kae ngemat ngopo kae mbuh telepon ya oh latihan moto apik apa gambare iya kurang ajar kok takon kok apik apa gambare kalau lewat wangsulan ireng yo terus lumampah tanpa walah ing madyaning jalani apa-apa terus oh sinden saka Ciledug Heeh. enggak Bu teman wah bareng entek-entekan gelem nyuwara Prastiwi Lover tepuk tangan iya temah gonceng kok padake apa aku mau oh aku ki saking semangat hang gonceng ing paku yes oke sip ya Mas Denko sapa Melko kurang ajar to ya sapa Denko oh Den susu ta kuwi merek susu ta Mas iya ya mangga tak tung tak Ya kembang rawe ya ayo gedruk sithik
Wah, nganti kemringet apa-apa sehat sing penting yo. Bathuke nganti mengkilap. Nah kae iki ora usah kemringete bathuke wis mengkilap kok. Heeh, pancen. Ayo Par, Japar, ngondak aku dukani karo Pak Arya saka Dinas Pariwisata. Alon-alon le munggah kuwi sing do mripate woro-woro kuwi mbok nuntun. Kok do ditegeli ora. Dene ora rono nabrak gambang. Terus ya kowe lah gondrong saiki. Up. Wis. Kono wae. Sugeng wayah ngeten. Nggih, sugeng wayah ngeten ki piye? Arep ngarani wengi ya dasare peteng muni awan ya peteng. Ya wis. Mau jenengan opi lah lampune durip kuwi aku tingak ning endi to lampune ya. Ayo ora weruh kowe kok ya. Lah niku. Wis kodrate ngono kuwi ditampane rak. Sing penting kowe bahagia. Bahagia. Nah, iya. Nganggo kaos klambi PWKS. Heeh. Kok ora nggawa bola mbiyen dekne gambiran taun wingi kok. Enten. Iki panggung niki enten kalih kok niku. Nendi? Ten Wingking Clear niki. Oh, tak kira nek panggung. Mboten. Tak kira nek wiagaku. Niki nuwun sewu lagi kula kacamata niki mboten kok gaya mboten. Pelindung debu. Oh, kowe Iki nggo mengantisipasi menaja Gresula. kok aja Gresula piye? Ah piye wong wis ora ketok nggo nyawang wong ayu wae kemesok kelilipen e. Maksudnya kowe kelilipen wong ayu no piye? Kelilipen lemah. Oh. Akhire ketoke dilek-lek ngono lemah ya mesok nglilipi ya. Alah. Mbakane kelilipen terus kula kacamatani. Oke. Nembang apa, Par? Sing kira-kira rada gayeng mawon wong pun enjing. Heeh. Kira-kira sing wangun apa? Lu wae kowe nek anu akon aku tak arani kowe engko ora iso. Nggih watone kula saged. Lah nek kowe iso aku radong isamu apa? Apa? Napa, Dik? Aku ya bingung karo nembang apa mesti sudah dibedhek. Ora apa-apa, ora masalah. Sing penting ning kono tembangane kono ning kene. Agene aku ki sesideman ndi-ndi metu. Iya. Dik. Yo. Apa pila apa slendro? Anu mawon. Kaya apa datane men? Nyidam sari ning langsung didangdutke mawon. Oh iya ning dibawani. Oh nggih. Iya, langsung dangdut bawani. Heeh. Ki mergo ana titipan ki aku anggere ngundang mesti tak siapke. Siap. Duh wong ayu. Pepucaning ati. Yo, kuwi wong ora weruh nun sewu wong tunanetra wae gelem ngapalke Nyidam Sari. Iya. Sing do mripate cetha-cetha malah. Perkarane niku kesandung 5 huruf satu kata niku lho Mas Bagong. 5 huruf satu kata piye? Butuh. Oh. Apik kowe, heeh. Lelor panggung ini mikir suwi banget kan oleh guyu keri. Ah iya, butuh bener heeh. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Apa ta awakku dewe. Ya sambene ya sok mijeti, heeh. Nek kanca-kanca wiyaga iki nek kesel mbangane tukang pijet sing weruh mripate wong sing ora weruh ngene iki padha karo ya pokoke ya mbebantu. Ah iya. Kowe tau pijeti wong wedok urung? Mijeti wong wedok kerep. Oh, bojomu ya ora cemburu? Oh, mboten. Kok ora cemburu? Awis pakulinane. Oh. Cemburu demen kendele goleng kok lebol. Ya ora apa-apa ya berarti ya. Biasa mawon. Oh, nggih ya syukur ora. Duh dewa. Ya iso bener nyekel kempol ngono ya iso bener. Nyatane nggih mboten enten sing komplain. Ya syukur. Jawata welas
ana mring wak mami besok kapan katekan jejer cecer lan wong lemu aku gak iso ngerti nek Tatin iki lemu waton oleh ketok mburi kok peteng-peteng oh berarti lemu nek Padang kaya oh kuru maksudnya piye gak aku rada bayangane niku lho bayangan kan aku gak iso nonton bayangan rasa-rasane teng bayangke niku mburine kok ketok singup oh berarti lemu anggape Tatin ki sing bau reksa ngono ya ora kok bau reksa ya wiki angel di apa ya iso dirasakan yang susah dinyatakan ya kuwi Pak ya ora apa-apa yo tak nei apa pandangan so nek karaku nggih siap suatu saat nek pas aku prei kowe dolane nggon aku takono Rebu Wagen prei Rebu Wagen tak nggo prei kesel awake ayo nggo mat-matan cerita ngono lho maksudnya mat-matan kaya duwe mripat wae mat-matan lanjut nek kaya ngene iki lenganane jeng piye nek aku omong-omongan karo kowe njur mat-matan ya jenengan mat kula kuping mat pingan ndekne samene oh bae kula bae dolan nggone sampean pokoke rembukan catur netra catur netra ki mripatmu ndi umpamanira nakoda tanpa prau sasatara den pepetri nyidam sari as mara ya langsung dandut nggih ya upama tang ya nyoparnya nggih matur nuwun kae sangunya nggih nggo ngepit aku ketok ning kampungku dhewe kok ora apal ya mlaku sak panggung kowe ning kapal kampungku dhewe lho ora apal mlaku sak panggung asline kampunge kene wae kula mriki iki lho ndi to ireng tok ireng wong bengi-bengi mit lho nggih Pak RW Pak RT lan sedaya kemawon heeh kowe asline kene to nggih kula kilen kampus nika RT 3 sekawan oh ya syukur nek nggih dadi engko mulai tetep ngebiar ora ketang ngepet ayo tak takon nggih ngebiar karo ora bedane apa kowe coba nek ngebiar niku anggere wis krasa ketok saka brang wetan niku pun krasa anget-anget berarti wis biar oh berarti anggere wis wetenge kok ngintir-intir wis rolasan anggere wis kademen sriwi-sriwi ngono berarti maghrib ngoten niku oh berarti perasaan ya lebih peka daripada menungso lumrah iya padake alam kajiman ta pripun Pak krasa dek munggah pisan kok padake demamit pun matur nuwun nggih di ngapunten nggih Mas Jafar nggih Mas nggih wong Gojek kok ya andol-andol terus gleleng yo mencolot wae mencolot dengkulmu melocot kowe ora awas nah ngenteni ket mau sore Mas Jafar pinter ki slendro-slendro ya kae kok kaya Ndara Permadi disusul karo kadange truk Ndara Bratasena ya sajake digoleki ayo disowani yo janeng yaning kaloka ati langit ing
Miyat langaning kalangguan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang samsara tetan badan Kakang Mas boten nginten menawi paduka Kakang Mas musul dhateng Kang Rayi wonten madyaning tengahing wana. Wah, Permadi wonten dawuh Kakang Mas. Sejatine ora duwe niat nusul Harwadi kulanang. Nanging gandheng gonku ngundha layangan ana pelataraning pertapan. Rasaku kaya sepi. Tumuli aku ninggal pertapan Saptwarga ngupaya karo kowe. Wah, ndak sawang barep kakangku ingkang tansah momong karo Pinten Tangsen. Rasaku kaya ora mentala, Permadi. Aja pisan-pisan ninggal pertapan Saptwarga. Yen luwih wigati Pandhawa tetepa jangkep 5. Inggih. Pangraos kula nembe mboten saged jenak lire kepiye dipun sababaken lelampahan ingkang sampun kepengker nalika Pandhawa mesanggrah wonten ing Sendhang 7 tumunten kadhawuhan dening para Sata Kurawa pindah wonten ing Sendhang 9 paduka Kakang Mas kemutan mapan wonten ing Sendhang 9 wonten satunggiling naga ingkang nalika semanten pejah dening Kang Rayi pun Permadi wondene naga kala wau ingkang namipun naga Gombang. Sak pejahing naga tumunten nilar suwanten bilih benjang badhe males ngudi tuwuh lara wirang kaliyan ingkang rayipun Permadi. Kakang Mas, nalika semanten tumunten manah kula ketuwan raos kuwatir durga ngangsa-angsa waslan sumelang. Mula Kang Sangka kuwi bisa meneh
Aja banget-banget nggonmu ngegungke marang kasatriyan sarta kasektenmu. Nadyan mung wujuding kewan, nanging kewan kuwi uga duwe hak sarta duwe kewajiban urip bareng karo bangsaning menungsa. Mula aja sok gendhak sikara karo sak pepadaning titahing Gusti. Permadi sinsihna rasamu ingkang kaya mengkono mau. Sing wigati ayo. Wah, mesake barep kakangku nggone antu-antu lawan pun Kakang apa dene Siadi. Bali nyang Saptawarga. Mundak diarep-arep karo Kanjeng Hyang Wiyasa Permadi. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tahan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dereng ngantos jumangkah Sang Bratasena Sang Permadi dadak lampahing ingkang rayi nenggih pinten tangsih dipun mulat ing neraka kekalih ajele-jele saking katebian kagat kadrawakasan nenggih satriya kekalih permara remangos wamya ngambrang Samya ngambrang kati karunaning kaswase dosang gondo astrat maca lengleng lalu mangulati dinten tangsen wah melayu nganti kaya ngono wujudmu adikku diadikku bocah bagus dinten tangsen neneng opo ndara enten apa lah kok mlajar Nuwun sewu Kakang Mas. Kula nampi dawuh timbalanipun Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Bilih Kakang Mas kekalih supados sakmangke kadhawuhan kondur daya-daya kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Ana apa Yayi Dimas kadangipun Kakang? Teka sumengko kang dadi lakumu. Nalika semanten edengipun sak pejagong kaliyan Kakang Mas Pambayun. Inggih Kakang Mas Puntadewa. Dumadakan rawuhipun Kakang Mas Kurupati lan sakurawanipun nalika semanten mulasara dhateng Kanjeng Hyang satemah angrebat Lengatala ing mapan wonten ing inggih menika kancing gelungipun Kanjeng Hyang Wiyasa Kakang Mas. Wah, Kurupati. Permadi kula wonten paring dawuh. Wah, kowe mlayu sing banter Semar Permadi derekno pinten tansih tak gendhonge mulih ning Saptawarga.
ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung putuku ngger putuku Bratasena abiyasa kakekku Permati wonten paring dawuh Kanjeng Eyang mula ta mula ya ngger sesuk meneh nek lunga kuwi pamit dadi ora bingung mbahmu nggone ngupaya kelawan putuku sakarone kejaba saka kuwi kakangmu ya atine ayem pikire tentrem Pandhawa mlumpuk ning Saptawarga kuwi gawe tentrem marem penggaling wong tuamu wah aku njaluk ngapura Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten ature adhiku pinten tangsen jari Kurupati sakurawane tekan kene iya pancen bener Kurupati tak siya karo kakek abiyasa mung mergo kepengin ngrebut wujuding Lengatala apa kabeh mau bener iya ngger Kurupati kakangmu ninggal tata krama ora mantra-mantra dadi putune abiyasa astaku digeret nganti aku tiba saka pelenggahan sengkuni karo Kurupati ngotak-otak ketuku diuwek-uwek mung goleki Lengatala nek kowe ana mesti wae kedadeane ora kaya sing wis kelakon Bratasena wah Lilanono dina iki aku tak barang ngamuk nang Ngastina. Kanjeng Eyang Lilanono kula nderekaken Kakang Mas Bratasena kosek ora prayoga ya. Yen to Pandhawa bakal barang ngamuk nang Ngastina, aku percaya marang kekuwataning Bratasena putuku cah bagus. Ning dudu kuwi kareping pun Eyang. Kowe kena sowan ning Ngastina nanging mung mligi kudu isa nggawa bali wujuding Lengatala. Wah, monggo wis diagawa dening Kurupati. Kudu nganggo cara ingkang rungsit lan rumpil aja nganti kawistara. Kakang Semar duwe igo apa? Piye Petruk? Pun nek kalih kula beres penemban. Mengke Pandhawa 5 Ndara Puntadewa, Ndara Bratasena, Ndara Permadi, Ndara Nekulasedewa sowan teng Ngastina. Ning ngangkah supaya Kurawa mboten wonten. Ngono Petruk nggih. Mengke nek Kurawa mboten wonten, Pandhawa gangsal menika sowan kersaning Sang Begawan Abiyasa. Nuwun sewu, Sang Begawan Abiyasa menika nuwun sewu kaya Jafar. Lho. Tegese piye? Tunanetra. Tegesipun mboten sumerep. Ning Dastarata kuwi ora nate pisah karo Gendari sing dadi mripate anakku Dastarata kuwi Gendari bojone. Gong, engko tekan Ngastina kuwi langsung mepet Ndara Gendari. Siap. Mepet to? Engko nek kurang mepet kowe omong ya tak pepetke neh. Wong anggere kon mepet kok senenge raja-raja. Pokoke pepet diweden-wedeni aja nganti paring pangandikan. Pokoke nek arep omong langsung tok atungi kepel apa? Engko tak atungane engko. Piye? Engko nek arep omong tak atungane kuwi. Kepel. Udu. Lho. Ha apa? Wis pokoke manut aku engko. Engko anggere tak tungke ra. Terus merem Gendari engko. Ora sembrono lho. Tenan iki serius. Ha mengko nek Ndara Dastarata kuwi ndangu sapa sing teka Gendari? Aku sing wangsulan. Kowe iso nyuwara wedok apa? Iso. Engko nek aku wangsulan atobat menika ingkang putra pun Kurupati. Engko Ndara Bratasena maju. Engko nek Ndara Dastarata paring dawuh, iki Kurupati, aku tak nyuwara Ndara Kurupati. Inggih Kanjeng Rama. Engko nek didangu iki sapa? Ndara Permadi maju, aku tak nyuwara Ndara Dursasana. Ya. Kula Rama. Wangun to, Gong. Persis e. Cangkemmu iki sapa, Tru? Cangkemmu kuwi kok salah. Engko nek Ndara Nekulasedewa maju aku tak niru-niru Ndara Citraksa-Citraksi. Nek kula Kanjeng Rama. Oh wis beres bener. Ngaten penemban kinten masuk mboten nggih bertekel kula. Masuk Petruk. Dados tak tuntang gendang-gendang.
Petro. Iki ora wancine Gojek. Iki serius iki. Aku kon mepet Ndara Gendari, mepet Ndara Gendari. Wah, Petro. Kaya-kaya penemumu klebu ing akal. Pono kawan Petro. Yen to pancen mengkono Kanjeng Hyang kula kinten menika sampun satrepipun. Permadi, apa ora jeneng apus-apus karo wong tuwa? Wah, lah iki sing marai randat iki. Niki ngapusi ning supaya amrih becike. Nadyan amrih becik, wong ngapusi kuwi dosa Petruk. Tak sanggane. Ming dosa ya. Cangkeme. Tak sanggane. Apa? Ning ngarepe piyayi kok ngomong bengok-bengok kaya ora diatur cocote. Niku ya dosa. Ngendika ngoten niku ya dosa. Oh, karo wong tuwa ngonoake nyuwara seru kok ning kupinge pepunden. Pepunden apa? Petruk senengane ngono kuwi. Bratasena Permadi Puntadewa Pinten Nangsen Budala Nangestina kaya sing digoke Petruk ndak kira iso kelakon. Kowe kabeh iso nampa kanugrahan saka Lengata Longger. Wah, Pinten Nangsen tak gendonge. Ayo Kong, ya. Merana sumubang wangaruna tinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar
Om kene donga engkong lir wuwu sing pine panca bebetoke ngayam wana mrak mangwuhing pagagan jagat Dewa Bathara jagat pangestu Urwadi kula wonten paring dawuh Rama astaning pun Rama mbok wenehi wujudan iki yen tak grayang kaya gendhaga jumbo kaliyan ngendikanipun Paduka Kanjeng Rama supados kula sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun gendhaga isih lenga tala inggih lisah tala Rama menika ingkang winastan gendhaga ingkang isinipun lisah tala ingkang sakmangke dados sarana ingkang putra pun Kurupati menika madal sairing pusaka kosek kowe tak utus ning Saptawarga ingkang wigatine nyuwun lenga tala kelawan eyangmu Wiyasa mara coba saiki tak takoni kowe matura ingkang prasaja nggih nggonmu nyuwun lenga tala iki mau apa kanthi sarana mbeksa apa pancen eyangmu maringake kanthi ikhlas nyuwun pangapunten Kakang Adipati kula ingkang dados paseksenipun nyuwun sewu lisah tala menika kaparingaken dhateng ingkang putra pun Anggir Kurupati menika kanthi ikhlas lair lan batosipun mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang saestu tresna dhateng wayahipun kula ingkang dados seksinipun malah ingkang putra pun Raden Dursasana ugi dados seksinipun anggenipun Sang Begawan Wiyasa maringaken pusaka lenga tala menika Kakang Adipati Dursasana wonten dawuh apa pancen bener ngono kang dadi ucape Patih Sengguni oh iya Rama mboten lepat nyoto Kanjeng Hyang Wiyasa menika tresna dhateng sangganing para sata Kurawa ketitik lenga tala kaparingaken kanthi ikhlas lair batosipun Kanjeng Hyang Abiyasa ing Saptawarga mboten sarana dipun peksa lan mboten sarana dipun rebat yen to kabeh bener apa kang dadi ucaping Patih Sengguni apa dene ature Kurupati lan Dursasana nggih miturut kabar ingkang wis ndak tampa miturut wewarta ingkang wis ditampa dening Ramamu ing Ngastina saya gedhe dayane lenga tala lamun sira kabeh para sata Kurawa lan anak-anakku aja nganti kelepetan ing dedusan aja nganti kelepetan ing dedusan mula sesuciya lair lan batinmu jaranipun kados pundi saben Kurawa siji kudu sesuci tirta pitung jembangan Hermawar supaya sakmengko bisa ilang sukertamu kang mangkono yen ndak burehi wujuding lenga tala saya wimbuh kekuatan lenga tala ing tumanduk marang angganing anak-anakku para sata Kurawa Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi lajeng kepareng Paduka anggenipun para sata Kurawa putra Paduka nglampahi siram Jamas Hermawar pitung jembangan aja nganti karonden wektu mara gage dina iki padha budhal supaya nyawisake apa ingkang dadi wigatine sarta mengko sakwise padha siram Jamas ngadhepa Ramamu siji mbaka siji Kurawa 100 bakal tak borehi lenga tala nggih Kurupati
Sandang gancing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung Dari Gendari Gumarubuk Iki apa Kurawa anak-anakmu wis rampung nggone padha siram jamas Ndari Tobat Inggih mila mekaten Kakang Adipati menika Marasata kula sampun rampung dipun siram jamas weh lah dalah Endi Urupati Inggih kula Kanjeng Rama sampun paripurna anggen kula nglampahi siram jamas jagat dewa Bathara Suman Sengguni kula wonten dawuh Kakang Adipati Dursasana ya wis ana wah cencang dingkut kruncal-kruncal wonten dawuh Rama wah ladal gawe marem atiku syukur yen to Kurawa kabeh padha samapta ing gati sawiga ing diri Urupati maju kene tak borai aja nganti kedhisikan para Pandhawa Urupati Amburai ing cipta Sang Dastarata Amburai ingkang putra Raden Kurupati parandening mangke ingkang majeng sangajenging nata ing Astina tanastris kejawi namung Raden Bratasena nadyan katone wis rampit parandening mangke tansih wonten ingkang kekilapan wentis ingkang dereng dipun borai dening Sang Dastarata parandene pangaraos sampun rata sarandunging angga Kurupati wis tak borai Dursasana wonten dawuh Rama panenggak Kurawa Dursasana gage kene maju Dursasana tak borai lenga tolong ngger anakku cah bagus ing Bathos Amburai ingkang putra Sang Dursasana parandening mangke ingkang den burai nenggih pambayuning Pandhawa Prak Raden Puntadewa Waraden sarandunging hangga Kartomarma ndi Kartomarma apa Surtayu kene antaraning loro dhisik kuwi tak boreane Kartomarma wonten pinggaling dawuh Kanjeng Rama mara maju tak borai lenga tala ngger mriki nun ngestaken dawuh rampit Sang Kartomarma den borai parandening mangke jatosipun ingkang den borai Sang Permadi Kurawa wis akeh sing padha tak borai ngatala isih katon akeh lah anakku si kembar Citraksa-Citraksi wonten dawuh Kanjeng Rama maju kene ngger Citraksa-Citraksi mara tak borai lengatala siji mbaka siji katon wis padha rampit ana sing isih kurang apa ora merga pun Rama ora ngitung cacahe anakku ingkang banget akeh ya kuwi 100 yen isih ana ingkang durung tak borai mara gage matura
kocap kacarita nalika semanten Risang Bratasena sigra nyasmitani ingkang raka miwah ingkang rayi supados medal saking negari Ngastina tanggap Risang Bratasena sigra nyaut Gendhaga den beta mlajar sangganing para Pandhawa kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Micek ora. Tak pejet nek omong. Ngrewani omong tak samul. Ayo. Wes. Wis ndoro wis ayo wis ning kono terus micek dipate ora. Mantuk dasmu. Matamu. Ayo. Dari. Wonten maring ada kok. Kemersek ana wong nyuwara ora seru iki sapa? Batobat Kakang Adipati. Sawa kalamatan Diagung Pangaksami. Ingkang paduka Bodhahi Lengatala menika kala wau mboten ingkang putra Kurawa. Lho, kok sik. Lah jaremu kowe mau ngandhakake nek sing sowan mau Kurawa, Batobat ingkang nyuwanten menika kala wau Petra, ingkang sowan menika para Pandhawa. Wah, mati aku piye iki? Dari kok goblok ngono lho. Nyuwun pangapunten Kakang. Kanjeng Rama ingkang putra Parasata Kurawa sampun kelampan siram jamas janggep ingkang putra satus cacahipun. Kanjeng Rama Gendhaga isi lisah tala mboten wonten menastanipun Kanjeng Rama. Kurupati njaluk ngapura wong atuhamu ingkang cacat netra wekasan gampang diblithuk dening menungsa. Liripun kados pundi? Kowe mangkat nglakoni siram jamas Pandhawa teka neng kene ibumu diancam karo panakawaning Pandhawa ora entuk guneman. Aku ndangu karo Gendari sing nyuwara Petruk, aku ndangu karo Pandhawa sing nyuwara kaya suaramu Petruk nganti aku kalebyan. Pandhawa tak borehi Lengatala wutuh. Kurupati aku njaluk ngapura jagat Dewa Bathara Paman. Pripun? Sabar. Mling golek Lengatala rekoso. Ewadene ming direbut dening para Pandhawa. Kula ora nrimakake, kula aja kuwatir. Iki lho. Isih ana sawetara ingkang kememplek ana ing tlapakaning pun Rama kene tak ratake sak awakmu Kurupati. Sisaning lisah ingkang tasih wonten tlapakaning Sang Dastarata binurehaken wonten ing angganing Sang Kurupati. Parandening mangke tasih wonten ingkang kliwatan inggih menika pupu ingkang sisih kiwa. Nanging sedaya kadang-kadang kula Kurawa mboten saged nampi dayaning lisah tala. Walah pancen keparat. Jarene Pandhawa ki wong utama, jarene Pandhawa ki wong becik. Ning tinemune wani ngapusi karo wong gerang kaya aku. Susulen, Ger, susulen jaluken Lengatala. Nyuwun pangestu.
Yata laruta saking kutha yen amutusa Sang Sri wong licik wong ora duwe watak satriya kowe Werkudara kowe nyolong Lengatala sing nyolong dapurmu lho kowe nantang perkara karo kadangmu tuwa wah ngendi papane wong neter kadigdayan cobane kekuatanmu Werkudara Bratasena sabar ya nggih sabar Kurupati sabar wong ki yen tumindake ora becik mesti undu-unduane ya sarwa ora apik wong yen tandurane apik undu-unduane ya sarwa migunani contone ya kaya sing mbok lakoni Kurupati kowe ngrebut Lengatala sarana kowe nganti gawe sengsarane yangmu ing Saptawarga mula wis bener lan wis bener lamun apa kang mbok tindakake mau entuk piwales saka putu-putuku Pandhawa ora sah ngumyang butuhe gendho kowe si Lengatala tak jaluk entuk apa ora wah wong ora ndetata dugangi cangkemmu tobat nyuwun mangan punten dapurmu kowe ngopo e kowe iki apa aduh ngambungi tangan barang Petruk minggat nggih wis dibantu sing nginggat-inggatke wong ki nek tumindake ora apik balesane ya ora apik. Iki sing jagani Kanjeng Ibu supaya ora matur Kanjeng Rama dapure kaya ngene. Karepe dhewe. Ora menungso ora tatanan wani nginggati kakangku. Mangkel banget lho kae kok. Mangkel banget. Terus cangkem kowe mangkel banget to kae. Wose tak jaluk. Wah, langka ono badange Bratasena. Dikira aku wedi karo kowe. Ayo, jandon karo aku. Kaya biasa lilano tak ajare kakangku Kurupati. Wis aja padha regejegan. Aku kudu madeg dadi wong tuwa sing adil. Kurupati Pandhawa, Kurupati Dursasana lan sakurawane kabeh tinimbangane gendhaga iki dadi rebutan. Isi Lengatala iki bakal tak bandhemke sapa sing dhisik iso ngoyak ya kuwi ingkang duweni Lengatala ngger. Mlajar ngupaya ngoyak lampahe Lengatala mulat Harya Suman nalika semanten weruh lamun Lengatala wonten ingkang dawah wonten ing jambraing petrabaan Saptawarga dinggo gulung patih sengkuni Lengatala. Rata sarandunge ngawak parandening mangke dereng tasih wonten ingkang kliwatan inggih menika wonten ing Wadidang ewadene para penonton dereng dong menapa to tegesipun Wadidang inggih menika wonten ing Medi Cantaka
Parandene mangke dereng wonten ingkang pono babakan Medi Cantaka. Wonten angganing Patih Sengkuni ingkang dereng kelepetan Lengatala inggih menika mapan wonten ing Silit. Umleyang Gendhaga isi Lengatala nalika semanten keparenging Jawata dawah wonten ing sakjroning sumur Jalatundha tanggap risang Bratasena satriya ingkang ora wedi ing pati sigra ami lalu anuturi lampahing Gendhaga nyemplung telenging sumur sang Bratasena wau. Nyemplung telenging sumur sang Bratasena nututi lampahing Gendhaga isi Lengatala. Kacarita kocap ujaring pacar para pujangga timbuling risang Bratasena lamun wonten lelampahan bondan sabab paksa jandu. Tandya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa mudhar Bratasena. Oh cah edan. Gendhaga nyemplung sumur kok tututi nyemplung sumur. Nglalu. Wong digdaya ning goblok. Wah wis ora bakal iso glawat. Mesti bakal tekaning pati. Pun mboten sah dipun arep-arep mati ya luwih apik becik utawa luwih prayoga upama isih urip saenipun mbenjang menapa dipun jangka patine pokoke Pandhawa aja nganti urip Pandhawa aja nganti waras Pandhawa aja nganti tentrem menika kedah dipun jangka nggih ora bakal kendhat nggon bantah jangka patine para Pandhawa. Iki apa meneh iki? Ana wong kere kok ngadhep piyayi-piyayi. Kula nuwun sewu, Den. Kula nyuwun paring-paring, Den. Paring-paring apa? Kula menika mbeta anak kula ingkang luwe lan mboten menika dipun tilar mbokipun. Kula nyuwun pangapunten anak kula luwe, kula nyuwun sekedhik. Tedha tuwin kaya supados anak kula menika wareg. Nuwun sewu panjenengan menika priyayi-priyayi saking pundi? Iki putra Ngastina, putra Nalendra, anak Mas Kurupati, anak Mas Dursasana, aku Patih Ngastina, Patih Sengkuni. Kowe sapa? Nami kula pun Kumbayana. Kumbayana inggih kula saking negari ngatas angin. Lah kok sami mapan wonten telenging wana? Sami angok-angok wonten telenging sumur menika wonten menapa? Anak Mas Kurupati mbujung laku ning Gendhaga isi Lengatala. Lajeng keparengipun isi Lengatala ning Gendhaga isi Lengatala nyemplung telenging sumur, ora ana ingkang mani njegur telenging sumur. Mung Raden Bratasena ingkang jegur telenging sumur ning tak kira wis tekaning pati wong ora iso munggah meneh sarta mboyong Gendhaga isi Lengatala. Ndarake bingung para putra-putra Ngastina Kumbayana. Ah, nuwun sewu, anak ratu kok goblok. Lho. Cangkeme sing apik. Kowe iki mengkere kok ngunekke anak ratu.
pandhet wujudipun gendhok ing mantel ing sumur menika kula nuwun sewu. Mboten nama pamer, mboten nama umuk. Kula saged. Aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Kula saged. Namung mangke menawi gendhaka menika saged minggah lan saged kula beta wonten ing daratan mboten kenging sedaya menika handarbeni wujuding gendhaka Lengatala. Menika dados darbekipun Kumbayana. Kuwi duweke ya begawan abiyasa. Ora urusan karo abiyasa, ora urusan karo kethek nyuling. Wah, ngecetusi ya. Wah. Ora peduli karo setan gundul. Lah ngece lopes. Wong kok omongane sak penake dhewe. Iya. Menika pusaka badhe kula simpen, pusaka badhe kula simpen. Sampun ngantos dados rebutan antawisipun putra Ngastina. Ning aku tak nonton nyatane nek pancen iso jupuken gendhaga isi Lengatala. Nek pancen iso, nek ora iso kowe wong ngemis kowe mengkere tak tugel gulumu. Kula aturi mresani titip anak kula. Ora sudi. Patih kok kon bopong anak kere. Kula glethekke wonten mriki. Pun dijagani. Apa dikira Kumbayana ki wong loro saudon telu saurupan. Mang tonton, gendhaga kula pendhet mawi suket dom-doman ingkang kula tuntumaken wonten mlebeting sumur menika. Satur kula mboten wonten ing kekedan duweni wujuding gendhaka isi Lengatala. Menika darbeke Kumbayana. Ora kena nggo rebutan. Ora kena kanggo ponto-ponco bakah. Nggih, menika wong ora baen-baen. Wong ora loro saudon telu saurupan. Menapa sampun samis mboten pitados kaliyan kekiyatanipun Kumbayana. Paman, wonten jauh. Diaturke Kanjeng Rama digoleki derajat pangkat kasektene men iso didum karo para Sata Kurawa. Ayo Kumbayana, kowe tak aturke Ratu Ngastina men entuk derajat pangkat men entuk papan sing murwat karo kasektenmu Kumbayana.